kontan nek ra ngasto tunai ngono awake dhewe ya nek kris. Kriris ya, Mbak. Tenang mawon. Heeh. Kowe ora nggawa akeh ya, Apa mau? Mbak. Kris. Jemburis? Kris. Oh, Kris. Tak kira jemburis. Kris. Oh, bawa. Tenang ae. Bawa, Mbak. Enggak lihat itu pantatnya besar. Lah iya. Kowe iki pantate Pak Giman nek karo aku gede Pak Giman lho Halo, saiki. Mbak. Soale isine duit tok kene. Iki Nah. bar bodo malah lemak tok aduh. Iki lagi apa ya? Mbak, iki lagi Mbak Teki. Nah, iki nembe kula, Pak. Puput dereng, Pak. Pak Giman, puput dereng niki nembe Puput dereng lho, kula. Pak. HE yang selanjutnya no. Diperes. Lah ya. Apa kowe ra kelingan? Ya. Ha. Chandra Pesona. Sampai atas. Sampai atas. Oke. Hae, Bu. Bu hae. Matur Niki nuwun. puput. Niki kulon. Puput belum dapat dari Pak Giman. Iya. Puput dereng Pak saking Pak. Puput belum Giman. dapat dari Pak Giman. Oh, Hae terus teko maghrib. Mas ditantang Pak Giman hae terus teko maghrib. Ayo, bar iki udan kangen Mas. Lagune sak kerpes penting HE-ne enek. Udan kangen. Oke. Apa kowe ra kelingan?
Giman. Pak Giman. Iso lo iso. Hae hae. Tak tagih pokoknya. Nah, Puput. Kok aku nggak dapet yang 4? Kabar. Kaki kayak dicepet-cepet ke ben hae meneh. Dicepet-cepet ke ben hae meneh. Nanti kedua. Ing ngimpi gawan-gawan seliramu. Nanging ati tadi kalau Tampil yo Pak Giman. Ibu, monggo ibu, ayo monggo ibu. Pak Giman. Ibu. Hae Bu Giman. Bablas ke lagune napa Mas Dika? Sing enek HE-ne lho. Iya, yang ada HE-nya. Seragenan, iya. Iya. Lewong, ya lewong Mas. Gak cepet HE iki. Rasa ati dadi gelo. Lewong yo. Ayo.
ngrungokno Pak Giman mau Melingi. ngasih wejangan sama Mas Dika. So, kowe nek bar dadi manten nek nyawer kaya Pak E ngene iki. Oh. Kalau kaya Pak E karo Bu E. Lah ya kaya Pak E karo Bu E nek nyawer. Iki wejangan sing luar biasa. Mas Dika, ayo. Sabda pentino Mosok tantangannya Puput, hae Pak Giman. Hae Pak Giman. Ibu, hae. Hae Bu Giman. Hae resik iki engko pokoke. Bar iki ganti Hae Mbak. merah jambu. Merah jambu. Pak, Ini enggak ada Bapak hae-nya, belum, Bu. Enggak apa-apa. Katanya sampai maghrib. Sabda pentino. Yo. Ganti cinta merah jambu. Korea apa Hong Kong? Hongkong nek wedo. Streaming lagi Korea ya. Ya, Korea
Ganteng ya Mas. Yo. Pak Wajib. Oh. So. He. Sandang sonar iki sampai bawah, sampai bawah. Lowe becik parten nono perpisahan sulistyo wangi sambut kono marang Sama kakak. Oh Pak Slamet, ya Allah kau wis berubah. Kaget aku Tadi Pak. beliau lagunya Sri Minggat toh, Mbak. Oh Sri Minggat, oh masih nungguin. Masih nungguin. Oh nggih, pibar niki nggih Pak Slamet nggih. Ya Allah. Kelangenan, Dek. Nggih. Le nyawang aku Mas isin aku. Nyawang aku terus. Emang nyawang selamu? Ngenteni lagu. Nyawang ini loh, Pak. Ibu mau udah CS sama aku. Istrinya juga ngaku ya, monggo. Urip on. Loh. Gede kowe tak tukoke. Apa wae nadyan sasideman mesti Chandra pesona. Ayo
sesi demen. Nggih. Yo. Yo. Chandra Pesona. Mas Pai. Saben nyawang fotomu. Rasa anakku marang sliramu. Yen ate andong tresno Saiki adoh papane tanpa kabar kepiye partane aku tansah antu-antu moga liya dina bisa ketemu pancen kudu tak akoni yen to tresno tak kudu duweni so oh rasane ki lara lho Mas menikmati walaupun nada tinggi nak lagu dinikmati ini pasti berhasil. laras Lanjut. Panyuwunku mring sliramu rungono tangis ing ati iki lewat angin wajib dalu aku titip salam kangen jone ati Chandra Pesona sakit wae yo Mas Danang, selamat menikmati jangan dulu Mas Danang. Yo. So. Mbak Siti. saben ku nyawang fotomu Asik. rasa kangenamu marang sliramu yen ate Aye. Saiki adoh papane tanpa kabar Lagune nopo? kepiye Bojo Logro asik So. Bos aku tansah antu-antu moga liya dina bisa ketemu lo ngersake bojo Logro Mas. bojo loro Nggih, loro. Iya, loro. ya Dibablaske ya kena Mas. oh dibablas Nggih, ya nggih, nggih ya nggih panyuwunku mring sliramu